Wasih Indonesia. Set. Ses. Pak Beduk. Sasi lawasi gandeng ngenteni mong tegambu wong bagus kang dadi ati rina wengi bangsa tak impi-impi. Ayo. Jroning ati kangenku setengah mati. Rene nduk Cahayu. Jenang kula ya Mas ya bajali ngelingono. Iki sing ngersakne gending saka Pakistan pinarak kene. Ben di syuting. Sliramu janji aku bangsa nganteni lahir batin tresnaku terus inget. Suwun Mas Eko. Kang Mas Kopet sajae kok kesusu. Nggih. Suwun Pak Dato. Nggih, terima kasih. Kowe tak tunggu. Wong kangen. Nganti, Kang? apa tabani. Rindu-rindu tabani. Oke, makasih. Nggih. Pak Bonari matur sembahyang panjenengan nggih. Apa modho ini kanggo kerajaan Legenono aku kang nandang kasmaran belang cinta ruang bagus tak anti-anti usadane wong kangen tanan tejepi. Spesial kagem sederekipun Ibu Kunit ingkang wonten Pakistan. Asmane sinten, Bu? Bu Puput. Oh nggih. Mbak Puput. Mas Rizky matur sembahyang panjenengan nggih. Mirsani wonten HR Pro Media nggih. Kagem Mbak Puput. Nggih, wonten Pakistan mugi dadosa jambining kangen. Pitung sasi lawasi nggon ngenteni mong tegambu wong bagus kang dadi ati rina wengi mong tansah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah Mas Ambon sarombongan matur sembahyang panjenengan. jenang aku Mas Kuntet matur sembahyang panjenengan. Impenku. Lahir batin kangenku terus ngati. Kangen Wong kangen ngene rasane. rindu Rindu bagus kowe tak tunggu. kangen Kangen wong kangen apa-apa tambane. rindu Rindu tambane kudu ketemu lapamu Madiun Ngawi. Sadane kangenku terus sing ngerti. Kakak Nyamin Ponco saking Laladan Boyong matur sembahyang panjenengan atos wonten margi rahayu wilujeng antos dalem
Suang-suang pinangge ing Karaharjan. Ze. Sliramu wong bagus tak anti-anti reno wengi mung tansah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati jeneng kula ya wis mbok jali eling ngono rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngenteni sadani kangenku ndang antuk sepi Kangen wong kangen ngene rasane rindu rindu ambane kudu tak tuku kangen kangen wong kangen apa to rindu rindu ambane kudu ketemu klapa muda enake kanggo rujukan ledenono aku kang nanging kasmaran tolong janur wong bagus tak anti-anti terus ati kangenku terus ati Madiun Ngawi sinten dawuh pamundhut saking Pak Margodek niki katur kunjuk garwanipun ingkang wonten Hongkong. Bariki engko dangdut kakang aku tembaki gelandangan. ora bakalan Aku lalekake biyen jaman semono bakul ana ning pinggir prapatan terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakalan aku ngelaleke kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu yen aku kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku apa kowe ora krasa tak batin saben dina ora bakal ilang fotomu ning dompetku apa kowe sing penak Blitar Banyuwangi Pak joki iki yo langsung Blitar Banyuwangi fotomu ning dompetku
Nggih. Wis ngene lur, tinimbang iki dadi kukul ya.